Nora kinunggong nyangga saparan-paran cari wis lumaku dene ringi katurutan kangki nayo keheng calmo cinacat anggepe was moho suci terus manggono yen kadulu tamarusa Bung awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng ora nyono babar pisan jebul padha lantip pranggendatane para Pandhawa nadyan ulun ingkang momong jagating Petruk minangka dadi pendhita nanging Pandhawa prapta tumulya ning pertapan Uswanuh weruh marang lenggahe Hulun pukulun sembah pangabekti kunjuk diageng pangaksami pukulun sembah pangabekti kunjuk menawi kalepatan diagung pangasakmi wah wenang kakekku aku nyuwun ngapura pukulun pun wayah Janaka ngaturaken nyuwun pangapunten boya ana keleputan sing ditindakake lan sing gedhe pangapura kita milih marang ragane Petruk ulun boyong marang pertapan kene Sun Yekti bakal nedhakake kanugrahan kang winastan wahyu kamulyan Pandhawa nuninggih perembahan Petruk nuninggih gunging aku ngaturke penuwun Petruk aku maturke penuwun Petruk yo yen pancen kaya ngono iki tampanana wahyu kamulyan wayah-wayahku Pandhawa awak kula lemes den kula kinten kula niku ngimpi jebule iki ngimpi dadi pendhita jebule kok tenan Petruk kowe kok ngedap-ngedapi tenan dadi pendhita mula kok ora ana ning omah tak golek-goleki jebule dadi pendhita nggih Di Begawan Sabdawala ndi tak boyonge nang Astina waduh Den Dara Werkudara kula mangkulungi Den. Nah, nggih. Purna kadining carita senang sela wadar kali sesonderan apuranta yen wonten lepat kawula